numpuk kabeh to yo. Apa gawean wis rampung? Yo wis to wis yu. no yu. Mandak penggawean resik-resik karo mbah-mbah wis mari ket esuk mau. Lah sampean, Aku tas mari adang yu. mari adang. Iya. Kok wis mari adang apa wis budal ning pasar? Loh, ya mesti no. Lek nang pasar pawonane apa kedul-kedul. Mengko dhisik to. Wong aku urung mlonjo sampean kok wis budal ning pasar coba. Apa sing mbok nggih tuku? Aku utang yu mekar. Lah, Kok lancang utang nggih yu ya. iki to? Kok Lah utang terus barang? piye? Ngenteni sampean urung enek duwite sampean sik turu. Yo ngene lho. Aja nganti utang mekar. Aku ora penak karo Kang Joklitik. Kamangku mendina ki aku diblonjo lho yu. Aku ki yo bingung lho yu. Sampean ki lho wong turu kok bangkong-bangkong. Terus aku Karipan. piye? Lek bodho wis tangi nang pawon urung enek sego. Aku kan yo bingung. Karipan terus paling. Karipan mambengi melekan sampai esuk. Kaya ngerti-ngerti yo wae sampean. Lah nyatane tangine bangkong. Sampean wong loro mau lak ya tak kongkon ngomong Parwati to. Iya. Saiki nang ndi coba? Ayo yu bayem golek ana jajal Parwati mau ning Sik, sik. ndi. Parwati. Parwati. Kang, Datmun Parwati. Nenti to bocah kono mang. Yo, kuwi engko atake kungkum nang sumber kono. Mengko dhisik. Piye? Aja celuk-celuk Parwati iki lho Kang Joklitik wis teko ning papan kene. Yo. Kang Klitik wis rawuh. Niki wis saking pundi, Kang? Wong wedok-wedok yaene mejak rene lho. Nggih. Kowe iki jan malah kaya recone Mbah Sumiran biyen. Reca pentoh. Riko rono. Kowe iki lanang pentilmu ya gedhe. Aman diremponi bos. Kene Kang Warno kono. Nggih. Lenggah kono. Nalah alah lingkuh angel. Lingkuh angel kan dadak melu ngetoprak barang. Aku karo wong Kang, Kanggo Pinara. apa-apa. karo wong lemu seneng, tapi enek pegele. Nah awake dhewe sih, wong lemu gampang wedi, Nduk. Wedi napa? Wedi napa, Kang? Oke wong lemu manuke cilik. Masa to, Kang? Ora lho. Iya. Sampeyan ki mau wis ning pawon do resik-resik apa urung? Sampun. Beres kabeh wisan. Kena didelok kaya ning mburi kae. Beres. Sampun. Ladang, Sampun. banjur ngene iki jagongan kepiye kudune lek iso nyepake kamangka sesuk tanggal loro kuwi nggone dhewe duwe gawe. Anakmu njur entuk, anake jok kluthuk. Iku kudune nggon nyiapke iki aja nganti ana sing lirwa. Ngono Lah lho. bocah wis ditari apa ge Eh. urung? No, Warno. Pripun? Kowe iki lungguh. Pun ngeten mawon. Kowe iki nek wis kadung adeg lungguhmu angel. Pun ngeten mawon, Mas. Lungguh wae. Kowe Mboten. takon nyepake sapi wis burung. Sampun. Pedus, Sampun. Kelinci nggih sampun. kelinci dengkulmu iki kok, Sok. Wah, Nek gawe nggih kelinci barang iki lho, Sok. Ukurane sapi karo ukurane wedhus ngerti ra? Semerep. Nah, gede-gedene Gede sapi. Nek nganti daginge kurang gawe dagingmu lho. Nggih dibeset mawon niki. Beset apa iki wis kawir-kawir koyo ngene kok, Cok. Beset-beset. Bangsamu. Kowe takon nggih BH yo ora gelem. Bihane mboke digawe. Wis kaya ngono kuwi. Ngene iki nek disyuting kena undang-undang IT. Ngawur ae. Ojo belet. Nun sewu, Nduk. Iki sok awake dhewe ora sah rena-rena. Cawisan kabeh jenang wis mbok gawe, pajik wis mbok gawe, obor rampen sing wis kudu diperlokke ana ing besok Respati Manis wis mbok cepake. Lah iki gawe dhewe kabeh. Ndak Iya pesen no. ae. Aja nganti nggih gelo undangan sing tak sebar ki wiwit saka gubernur, wali kota, bupati, tingkate daerah kabeh tak undang. Mengko dhisik lho, Kang. Hmm. Sampeyan ki yen nyebar undangan kok akeh banget. Apa sampeyan ki wis narik? Wis takon karo Parwati. Hah, wong anakmu ki lak wong manut to. Wiwit cilik tak gula wentah, tak toto, tak domo, ndak kudang. Pondene wis ngancik kadewasan,
kuwi engko yen wis teko titi wancine nggon dedaupan kuwi lak urusanku to dudu urusanmu. Ning aja kaya ngono toh, Kang. Piye? Mbok coba bocahe ditari dhisik. Kowe iki dadak ngandani aku kok. Kuwi ngono kepiye-kepiye ya anakku ya anakmu. Angger anak kuwi manut wong tuwa ndudoke papan sing bener kanggo anak, apa ya anak ora gelem manut? Mbok kono coba Parwati Iya. diceluk. Sik Kang Sik, ben Kang. diceluk dhisik karo Tak celuk Yubaya. esuk. Anakmu ning ndi sapa ning ndi? Ya sik iki ben Koyone digoleki. koceh Kang Kemang. Wong sampean ki takon ngemong lho. Sik Kang, tak celuk. Ya wis gede ya bene lho Kang dolan. Parwati! Aja pangkon ning omah. Ti, Parwati. Nang ngendi Parwati Parwati? renek sing enek iyem bakul sumpil kae lho. Jualah. Lemu Sumpil, goleki Yem. ning ndi? Parwati, jarene janjian ning sirkuit iki, Mang. Tanteni kok ora eneng ki meneng ngendi? Anak Iya, Dek. Lho, kuwi Mang, kene. Digolek bapakmu kae lho. Zo. Nek endi ya lho kowe iki? Wah, ngene kok bapake ora seneng iki piye jajal. Ora ngono ora milih mbokmu milih kowe dhewe malah. Apa? Pripun? Loh, rek nggon ngladeni piter anakmu timbang awakmu kok. Anakmu tangi turu wis gaweke wedang aku. Wis gaweke sarapan aku. Lah awakmu aku tangi turu ora mbok cepake apa-apa. Niku lak nggih pun lumrah to Pakne yen anake sing ngladeni bapake. Mboke ya genteni mburi ning pawon. Ayo ning saora-orane iki awakmu ki bojoku. Piye aku ki seneng iso karo awakmu ki leh mung ngladeni, ora njur anakmu sing ngladeni. Wong Iya. penginku mbok ladeni kok. Parwati, malah simbok to ngene iki. Sing kiseneni karo bapakmu. Ngono ki mbok ngelingi metenge anakmu biyen ben bengi aku sing nunggoni. Nunggoni nyapa? Ompras aku kok tinggal dolan terus no. Kok sing Karo- nunggoni lah aku. Sing nunggoni sapa? Nunggoni mboke. Ji kalih kula Lah iya, sampean. Ji Ji kalih kula sampean. iki apa kok iso dikajiki? Kowe iki. Kowe iki kok iso tekan jiki ngapa? Wah, Sik Iki to, kene iki sik to, takon Pak. ngurusi. Sik to. Iki lho, sik isuk kabeh sak omah wis bengok-bengoke jane nek apa to, Pak? Iki ora mergo aku ki bengak-bengok, ning bapak ki mergo kenyi, mergo bumi gampang lali. Kae budhe-budhemu ya gampang lali. Aku nyekel iki sitok ya gampang lali. Lah wong iki delon to ngopeni awake nganti glembreh kabeh ngene iki. Jajali, iki bapak ki lak ya kelingan iki kares lho. gandul niki. Sing didol ya ki tahu bulat. Anget. Lah iki apa? Kok iso anget? Kowe iki kok iso anget-anget ki apa kok? iso? Tahu, Mas. Ti, Piye, Pak? bapak tak kondo. Bapak tak kepingin rembukan. Mumpung enek budhe-budhemu, mumpung ana ibumu, kowe ngene ya Nduk Cahayu. Ngesuk tanggal 2 kuwi bapak nampa pawarta yen anake kluthuk ngunduh mantu ning papan kene. Njur kowe ndak daupke karo anake Pak Puhmu kluthuk, ya. Tirabekne awakku Tirabekne. Parwati. Gelem ora? Moh Pak aku. Ya lek ora Loh. gelem aku ae sing rabi Kang piye apa Kang? Kowe iki piye to? Iki wis rembukan mateng lho. Lah salah ae ora teko aku dhisik lho bapak ki kesusu rembukan yo ngono kuwi moh aku pokoke aku sik Ti. cilik lho Pak. Kowe engko timbang kedisikan kami tuwa gamping. Kowe tak dhisikke tak rabekke. Ngono. Lah ngopo ora manut bapak ora ngopo? Ya mergo aku sik sir dolan Pak, aku sik cilik. Kowe wis gedhe ya, Ti. Sesuk-sesuk. Wah. Kowe rene lho kok. Kok iso? Kowe wis gedhe, wis wayahe kowe nandur rumah tangga, kowe nandur omah-omah. Coba to kandhanono karepe anakmu ki. Nggih ngeten lho Pakne, yen Parwati mboten gelem mboten saki peksa mesaki lho Pakne. Ora iso. Aku wis petung rembug dadi yen anake kluthuk ndak terabekke karo anakmu. Pak, tapi aku ora tresno lho Pak. Aku ki ora tresno, emoh aku. Wis to tlatenono, gelem-gelem suwi. Kang, lek Parwati ndak gelem rabi, yuk mentek lho sing Iya, ngetek boleh e. lho Pak. Iki boleh. njaluk rabi lho, Kang. Wah kowe Pama piye?
Entuk apa ora aku anak rabi? kluthuk entuk kuwi lak ya blabeli ning puskesmas to kuwi. Lah, masalahnya apa? Susu kadaluwarsa. Ya apa to kok iso tekan kono barang kok iso. Yen iku dhewe ya ora wani. Yen bapakku wis kondo. Kok iso kok kono ngapa? Ngawur ae. Susu kental kentul Mas niku. Kadaluwarsa. Ngene Ti. Wis bapak ora pengen mangerteni piye cara-carane pokoke wektu kuwi kowe kudu rabi. Emoh, Pak. Aja maksa to, Pak. Emoh aku. Apa? Sopo kuwi, Pak? Sopone kuwi sing teko. Sopo neh Cilaka iki. Apa kok Piye? cilaka? Kowe arep gawa arit karo tampar kowe. Ora. Nyapa? Apa neh? Cancel. Cancel piye to? Di cancel. Cancel njaluk ganti Ora rugi gelem kono kadung berarti. kadung nyewa gamelan kok cancel. Kluthuk ki lho. Nyapa? Jaluk di cancel. Dek njaluk di cancel. Oh, oh. Ora apa-apa aku tak golek gandengan liya. Loh, kok gandengan liya? Piye? Kuwi lho anakmu kuwi lho. Ya pakne. Jaluk dibatalne. Piye? Jaluk dibatalne. Njaluk dibatalne ganti dina, ganti tanggal. Uduk. Dibatalne anakmu karo anake kluthuk ki ndak sida ngene. Maksudmu ora sida petuk dina iki, dina ngarep, Beneran, sasi ngarep, taun Berarti ngarep. ndak sido Beneran dirasi. ya ora sida. Ora sida dijodhokne karo anakmu. Napa kula sing rabi mawon? Kowe iki nyapa to wong kok iso. Duh, Ya wis Ngengkel malah ae. beneran, Pak. Walah, Malah apik kuwi. Iki. Iki apa gini iki? Lah iki sapi. Wah. Dibagi belah mau. Iki sing mau check out-ne 55 kan to? check out 55. Sik kandamu nih, kene. Kene kandamu. Piye omong sing penak. Kluthuk iki ngomong, Terus? kon ngomongi awakmu. Omongono mitlitik, Heeh. dibatalne ae, ora sida. Eman anakku bagus-bagus mosok arep tak jodohne karo klitik. Anake ora roh ayu apa ora, lek muni Sing ngono. kondo sapa sing kondo? Kluthuk yo. Nah kowe ngono lho sing kondo. Loh, Kowe aja dadu lho. Kowe engko adadu tak rondap cangkemmu lho kowe. anu tambahno gramason ben Tapi dagare. bagus kula tuan. Kowe omong krungu tenan apa ora? Krungu tenan sing ngongkon aku yo kluthuk. Aku wis kadung nyembar undangan 750.000 lho. Piro? 750. Mugro tak jumbuke bengi iki ya 750. Ayo, Tenanan iki aku dikongkon kluthuk. kowe kena tak gugu omonganmu lah. Alah kok ora percaya karo aku. Anakku arepe diwurungke. Ti. Kriwikan dadi grojokan tenan lho iki. Kowe pengen ndak dibatalne? Wirang sing tak tampa yen nganti anakku ra sida rabi, kamangka kabeh wis tak sebari undangan. Kok nganti ora sidai karemu piye? Loh, kok Karemu piye? udah aku lho, Pak. Sapa? Kluthuk. Oh iya, sorry salah sasaran. Sabar Kang, sabar. Nek nganti iki kedaden wirang sing tak tampa. Mbokmu, Piye Pak Nih? entenono sedelo. Iki tegese kluthuk mirang-mirangke aku. Sampeyan arep ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ayo tetep tak urusi. Ora iso. Tenan lho yu. Masa Aku to? meng diomongi kluthuk. Ki kadung nyebar undangan lho, Mek. Lah iya. Pon. Sabar. Lungguh ini. Sabar. Lungguh. Dilanjut mawon. Aja melu-melu. Nggih. Ngerti yen keadaan kaya ngene iki kowe ora malah ngewehi kepiye ben ampre pikir aku padang ning kowe malah ngebot-ngeboti pikiran. Lungguh. Mati lungguh. Nek wis ana kedadian ngene iki aku wis ora iso omong piye-piye. Ayo kowe lungguh. Lungguh. Diomongi padha ora ngengkel. Lungguh. Angel Kakang. Wirang kanggo keluargaku dina iki. Iso ra iso surat iki kudu teka ana ing tangane Jo Kluthuk. Apa? Surat iki kudu mbok terke, kudu ditampa ning tangane Kluthuk. Ayo. Deh. Nek nganti kuwi ora teka nggon tak nggih bal-balan kowe. Omahe kluthuk panggah to? Panggah, Sing kidul dalan ya. kidul dalan omah tingkat. Kuwi Nah, mburine gang cilik. udu sing tingkat kuwi to? Utuh gang cilik kowe mlebu, lah enek omah kocone bening. Engko pecan. Kuwi berarti omahe. Dudu mburine neh. Kok angel men dadak Mburine mlebu-mlebu. neh terus Oh.
kuwi enek joglo. Joglo. Setinggil kae. Heeh. Lah pas ning kono. Pas nang kono kuwi omahe. Dudu menggok ning ngiwa. Ngiwa kok enek kali. Kali. Liwat jembatan gantung. Liwat jembatan gantung ke? Nah, pas. Pas nang jembatan. Yo ngisore. Ayo. Kita kok mulek. Waduh lho omahe, Pak. Terno ning gone kluthuk. Iki tak terni rono. Iki piye-piye nyangkut jenengku. Heeh, kene. Anakku gelem ora gelem wingi wis ndak tembungke kudu rabi arane kluthuk. Layang iki tak terima kluthuk. Ya. Ongkire. Ongkir. Ongkire matur suwun. Nggih, pripun? Ongkir piye ora ana ongkir. Kowe yen nganti mbelot apa sing dadi karepku, kowe tak etutke nyawamu. Oh, yo, oke, budal. Pak, Napa? ora sido lho, Pak. Sida ra sida kuwi urusanku. Sing penting dina iki keluargaku digawe wirang karo kluthuk bakal parani kluthuk. Wah, Wis piye ki, Mbok? Malah saya ora karu-karuan. Permati. Sik. Kowe lho, tak. Wong aku nesu ora mbok tutne rono piye to, Mat. Kula niki Kowe melu wau aku. gondeli garwane jenengan. Kowe dina iki ngancani aku. Nggih, dawuh. Mbak no kono jeding. Goblok tramburi iki tutup rek. Kowe tetep melu aku. Bu. Bude, tunggonono pati aja nganti ucul saka jero omah. Mat, Nggih, monggo. Nggih, Kang, nggih. Yo tok. Wecik. Mat. Kowe rene lho. Wah, Aku arep delok kowe, Mat. badhe ratu garwane jenengan, Kakang. Ya. Aku ngene iki jane ya kepel karo bapakmu lho. Mesti kadang bocah yen ora gelem panggah dipeksa. Permati. Saiki sakarepmu, Nduk. Pikirin luwih kisih. Ibu ora bakal bisa mutusi Parwati. Sing sabar. Ayo, tak derekane. Sabar ya, Parwati. Ayo. walah, Pak. Kok mentolomen karo aku. Ora takut dhisik wis kesusu rembukan. Timbangane ning omah kene aku dipeksa rabi. Luwih becik aku minggat. sepi padha nendi kabeh to jane. Anak karo bapak padha ae ra kerasan ning omah. Kang Giman, Kang Wasis. Nyai. Rene ya. Kang Giman, Kang Wasis. Nggih, Nyai. Piye Kang penggaweanmu, Kang? Saiki lak wayahe panen to. Oke, Nyai, niki sedaya kanca Magersari sampun kula kabari. Lah apa wis cukup? Yen bab obor rampen bebucengan methik pari kangge ngadepi panen menika sampun cekap, Nyai. Lah Nggih. terus
Nggih Nyai, niki sedaya pun cekap. Kantun nenggo Kang Jo mawon. Biasane sing ngaturne niku Kang Jo Kluthuk, ngoten. Oh iya. Yung. Loh, Lah menika Nyi, putrane jenengan Nyi. Wah, kon dia to lele. teka Nuwun teko sewu lho, guyang. Oh, iya lho. Iya. Guyang ngene karepmu nyapa? Kene, lu kok kene. Nggih. Tas kok ngendi lho, Le? Yo. Lagi mulih. Umume cah enom to, Yung. Ki Malam mecah minggu enem kok. nendi? Dolan nanti le. Arep nyapa maneh? Dolan nang Sampeyan endi? Piye to? Nene, nyedek kok biungmu kene. Nyedek kok biungmu kene. Ra Ndak usah penak nyedek to, Kak. lekmu kene. Sajane ndak penak belas. Sajake. Saja yang Piye? ngono kuwi. Piye, Yung? Tak omong iya, Le. Nggih. Kowe iki wis gedhe. Wis wayahe rabi. Mbok yo ewang-ewang lekmu ning sawah apa jajal nyambut gawe. Aja panggal lekmu ngluyur ngalor ngidul ngetan ngulon ngono kese mbok goleki apa. Lho sing ngluyuri sapa? Tandang gawe ya wis. Lah lagi mulai kete esu lagi mulai malah dhek iki Loh. ra mulai ning endi awakmu? Sumber Nyapa ning sumber? mancing. Mancing apa? Iwak. Alah biasa mancing masalah karo biungmu iki to. Kuwi lek saiki, lek dingi ya ora. Karo Dadi ngopi wong ya, Le. Kok ning ngono lah nek wong ngomong. Karo ngopi kowe. Karo ngopi. apa? Oh ta, Lek? Nang sumber. Nek sawah tau ngewangi. Lu ngewangi tekonono. Alah ra percaya aku. Nggih Nyi, biasane wong kula teng Sabin, nggih teng Tegal ngoten. Lho kene aku nggak Rame Loh, lho. Kang. Keluargamu rame iki lho isu-isu. Pak. Ki malah lulak iki to. Piye to, Pak? Iki lho bojomu nyeneni anakmu iki lho. Bojoku malah gowedi. Jane lali piye to Kang Aku karo kan yo bojone arep dhewe. klarifikasi. Mau kaya tak tinggal demo kok cilik saiki malah gede lho. Ora sampean kok omong foto karo aku cendek lemu ngono meng karepmu nyapa to, Pak? Enggak, ngene lho yuk anu Bu. Aku jane mek ngedeng-ngedem atine cah-cah. Aku malah ning ngarep lak ngomong Oh, kaya masih aku ki koyo ngene lho nglene anakmu kae lho Pak sing bagus ngono kae lho. Sabar. Ora ana sabare. Sabar. Ngelem. Aku mau pancen ning ngarepmu ngomong kaya tremos, tapi begitu roh asline ngene malah Alah ya ora. sejak bareng roh Aku ngene. mengki krungu lekmu Bu. rasan-rasan karo kluthuk karo klitik kae lho. Sabar Bu. Ora ana sabare. Tibake ora kaya Wong wayune koyo ngene dipadakne. Yo, tibake ora kaya tremos tapi kaya magic jar. Alah wis sembarang manut. Pae. Didolne apa piye Pak Rowo? Ojo kancen jadi tak iki yo. Ora enak sing koyo biungmu iki lek Tapi wayu koyo senajan ngene. to saya lho, senajan to sampean ki lemu endek, tapi sampean ki nggo berkah, nyatane begitu sampean metu iki sesarengan karo rawuh Bapak PLT Bapak Barudin. Wes. Loh, tepuk tangan untuk Bapak PLT Bupati Sugeng Tulungagung. rawuh, Bapak PLT, Bapak Pak Harudin. Nah, itu ngene nyebut tok ngene aku soleh ngene dadi gak ada Pak, kuwi apa to, Pak? Pak, dum-dum kodang buri ya. Dingin nyanyi, Pak. nyanyi gundulmu ya. Kono aneh karaoke. Monggo. Iki kok. Piye kok? Iki Ngene. lho. Ngene. Geger iki perkara apa? B. Nggih, Kang. Iki iki Ngene. maju. Iki lho Pak, anakmu iki lho Pak. Maju. Iki ketoke Iki prai gak mayang kowe. iki dalang melu ketoprak iki. Lah iki sapa to, Pak? Iki anak Eko. Lah, sing Anak Eko. Jibril ta? Iki cantrikku sing gene ngetutne aku. Jenenge Wasis. Iki belajar dalang. Lek ning ketoprak jenenge Wasis, lek ning wayang jenenge JB. Ngono. Lah mesti wae ora ngerti lho, lagi bisa niki ngerti ya, Pak. Piye? Kowe seneng lah ngetutne aku. Remen, Bos. Tenane. Nggih. Iki tok dadan ki tok ganteng lho kowe. Ya, nggih. Wong kok sepi, tanggapanmu sepi. Nggih. Ngoprak, Bos. Bu, Piye Pak? tak wengi. Iki enek Anak apa? enek telek. Teleke sapa? Tegese enek babakan sing wigati. Piye Pak? Kritik dek iki wis tak omongi yen sing becik utawa sing apik anakmu ki urungno rabi oleh anake kritik. Lah, ya ra iso. Loh, kok ora iso piye? Aku kadung janji karo Nyai Kluthuk kok Loh. Nyai Klitik. Nyai Kluthuk ya awakmu ki lho. Oh iya saya lali. Lali. Lek Nyai Kluthuk kuwi Pak Kluthuk, Pak Kritik karo Bu Kritik, lek awakmu ki Pak Kluthuk karo Bulu Kutuk. Lali Pak. Ngono lho. Ya ora? Ra iso, aku wis kadung ngomong tangga-tanggaku aku arep duwe mantu Parwati. Kuwi meng omongan tok. Yen iso omong Oh, awakmu ra iso, Pak, ra iso. Nek awakmu gelem ya, Le. Manut to biung. Setuju anake. Ora Setuju. Ora setuju. Setuju. Yen
ini iso batalno anakmu ki rabi karo anak klitik. Pak, ndak iso, Pak. Ndak iso, aku wis kadung janji ndak Loh, iso. kudu iso mergo iki Ndak aku wis ngomong iso, karo Pak. klitik yen tak kon batalne yen anake tak pengen rabi karo anakku. Mana mang gantenge. Loh, Aku ora anak klitik. Parwati yo Pak Ayu lho, Pak. Loh, Aku wis ayu cocok kok. ayu tapi lek anake ora duwe. Ya rencanane iki anakku arep tak rabene karo stasiun. Sabar. Kosek. Sik, sabar. Stasiun. Pak, sabar tak jupone mangan sik. Ketoke kok sik luwe to. Ketoke kok luwe to iki. Bener. Ketoke Jupone mangan, bener. Jupone mangan sik. Ketoke kok luwe to. Kala mburi kok. Kene. Kene. Atek kene. Kene. Wong ki lek ra wong telu kan ya tapi nak sembarang iki penting. Iki 41 apa cap 1? Kok arep mangan malah kojak. Wah, aja remi. Kalau mangan ombokmu lho. Mangan sik. Ketoke kok luwe. Dahar, Bos. Dadi lek anu ki kowe ki lek teko muring-muring. Bojo ki mesti setia ngene iki. Setiane pripun? Kang, mangan. Oh, nggih. Oke. Engko bar mangan budal ning sawah. Ya. Selamatan. Oke. Petik. Wis pokoke aku lek karo Pakde kuwi tresnaku ra mung. Iki malah mbok combor, barang iki sama aku iki wong wedhus. ben lemu kaya aku. Kamu Oke. awakmu iki lek melu aku. Wis to, mangan. Ayo, Man. Dipangan, Man. Ayo, Kak. Ya ora, nyatane ya lemu. Lemu. Lon, sing mesti kuru-kuru. Kita lek kurang MBG ngono kuwi. MBG niku napa to? Kurang mangan. Iki cethinge gedhi segere sithik meni. Etok-etoke. Iki wis didom ki lho. Toprak modern. Wis le. Ade rodok. Ndang, yo anu baturana bapakmu mangan. Kena mangan. Kok Ben- mangan to sampean? Ben lek mikir Pak genah. kowe ngerayu aku ben aku ora nesu. Ya wis to Pak Eh? mangano Kowe dhisik. iki ditresnani Ben bojoku mangan. waret terus ben iso mikir sing tenang. Sing tak butuh niki ora perkara Iki lawe mangan. iki tok to ya. Kalo enak kalo ning kono kalo. Milih aku. Wale. Iki ning ngisor nyok. Wes Kang, ndang Ayo, dimam. Kang, ndang dimam. Oleh kurang kuwi mbuh kuwi neh. Mangan wae. Ya, yo. Kowe Ya. Mangan ora? Kok mangan wak pitik awakmu ki penyakit tok ngono kok dadak. Kok gatel? Saman gedang burung. Ya wis. Lek wis ora usah. Wis tau lho dadak mangan. Lah kok kon mangan apa Pak Pitik ra oleh gedang ora? Mi. Mi. Wis tau burung. Mi. Wis tau burung. Urung. Aja engko alergi kowe kok, aja. Kerupuk. Kerupuk kowe tau. Wis to Pak ndang mangan Pak. Aku ki lek ketoprak akeh sandang pangan ngene iki lek ku. Isuh, Kong. Heh? Wijik. Wong kulino ning sawah mangan langsung jajak. Sawer kok kono ya. Masamu. Mesti aja ngrayu aku lho. Wis to Pak mangan. Aku ora butuh. Sopo neh? Mangan. Nyapa? Kuwi nyapa kuwi? Nyapa? Kowe iki nyapa mloyak kok mesti ganggu wong mangan iki nyapa jane, Kuwi nyapa? Piringnya entek to? Kok tak piring wong biasa. Kowe ape mangan apa kowe? Kowe iki nang ndi? Mangan. Kowe kok gawe wajang dhewe semono. Ben ora akeh kok. tajahe keluwen kuwi. Wong kulinamu mangan batang tikus lho, Ndara. Kowe iki nyapa rene? Hah? Kowe mau dikongkon gone klitik to? Dikongkon klitik. Ya sik to mangano sik. Kongkon kuwi Entekne sik. Dikongkon klitik. nyapa? Kuwi layang. Iki sapa? Lha kok. Wah, Iki sapa? Lha kucuk. Iku. wong layang ya. Masa kene WA. Ya? Ketoprak mudun nggih layang. Paketane entek paling. On Ora wifi. paketan. Paketane entek. Jaja diwaca. Cek. Nyapa? Piye Pak? Nyapa? Nyapa Pak? Iki piye? Nyapa? Sida besanan. Apa Piye, Kang? keceripan? Iki piye? Keceripan kok piye? Apa, Pak? Enek kabar Kabar apa, Kang? Ketoke sedih, Bos. Nyapa? Enek kabar lelayu. Iki piye? Lah ya enek kabar lelayu. Apane? Iki lho piye macane iki lho. Jalane lho. Pancen kuwi kwalik kowe mulane ra iso maca. Lho lah iki lho kena. Sik mangan dhisik diwaca keri ya Pak. Enak. Kecop. Pak, banyu, Pak.
Ya banyu. Bocah iki ora ndek etika. Koyok neng omahe sapa Ayo diwaca. Wiya sing punang kintaka katura kakang joglutuk yakti. Surat Kritik. Ya, nggih. Nadyan kuru nanging bagus Ngalembono. Layang pulang Ngalembono niku. ditresnani prawarga sugih bondo lan uga sugih sedulur. Ngalembono aku deh. Ya. Wedi. Dulur kok. Senenge tetulung liyan mula urip Ndak, wis warep aku. iki naji. Pokoknya gelem rabi. Apa to isine, Duk? Kritik ngelem aku. Wedi karo aku. Wedi, sajake wedi bar di Alah, diputusne hubungane wedi deh. Wedi. Ngelem. Enek bajute to? Enek iki enek terus iki. Enek terus iki. Kocok duwowo. Maca kok ora wis-wis. Mong sethithik cacatira nalika wis duwe janji. Sabar Duk, sabar. Piye, Pak? Enak kabar apa, Pak? Sabar, Cuk. Sabar, Pak, sabar. Le, bapakmu le. Le, Dron, le bapakmu le. Sabar, Pak. Sabar. Pak, sabar. Pak, sabar. Le. Tulang le. Pancen ratuwe isin. Le, bapakmu le. Waturi saret. Dasar rupa rada bulu. Pak, sabar, Pak. Pak, sabar le. Bapakmu le. Le, iki le, kakakmu le. Sabar ya. Sabar, Pak. Kaya banci. Le, bapakmu lo le. Jajal. Sabar, Pak. Tak prateli. Le, bapakmu. Pak, sabar toh, Pak. Pak. Sabar. Bos kula aturi imut, Bos. Pak, sabar loh, Pak. Kula aturi imut, Bos. Sabar. Pak. Pak. Sekti, Bos. Sabar, Pak. Sabar. Sabar, Kang. Kula aturi imut, Bos. Sabar loh, Pak. Sembarang Le, ing jajal le. dipitung. Bapakmu le. Kabeh dulur kabeh kulit daging. Ngombe nono kon ngombe. Dalok ngombe. Piye rasane piye? Sabar, Duk, sabar. Piye, Pak? Enak apa, Pak? Sabar. Kritik wis nganti ngenyek aku. Duh, ojo. Kowe nantang aku. Ojo keladeni. Ojo Sampun, keladeni. Kang. Sampun. Aku luwih tuwek. Sabar, Kang. Ning kudu ngerti. Ojo keladeni. Yen dhek nantang aku. Bapakmu le. Iki padha karo mirang-mirangnya. Ojo keladeni. Kuwi dulurmu. Dulur. Kuwi sik dulur lho. Ojo, Pak, sabar, Pak, sabar. Dulur ya dulur ning ora kaya ngene kahanane. Anu jukno kerupuk sitok ya aku. Lah. Piye to, Pak? Kowe dadi dulurku, yen dadi dulurku kowe kudu ngewangi aku. Ya tak ewangi, nanging sabar dirembuk api-api. Pak, ojo to, Pak. Sabar arek dhisik. Sare, Bos, sare. Inallah lo. Inallah masobirin. Sabar, Pak. Loh. Pak. Angel tenan lho tak ciwir gini lho. Kon sare kok ora kenal. Elmen ta. Sis, Pripun, kowe yen Bos? pancen dulurku, Sis. Pripun, Bos? Aku diwirang-wirani klinik ditantang karo klinik. Ning kedahemu, Kowe kudu Bos. nututnya aku.
Neng kabeh kulit daging, kabeh dulur, Piye, Pak? Bos. Piye, Pak? Kowe ning omah. Iki wis padha karo mirang-mirang aku. Tapi Ning sabar, Pak. Pakde, pakdeku. Ayo tun aku, Pakde. Ayo, Tun aku. minggir kowe. Ya, balik gini. Stop! Tiwas kebeneran. Pak Geger, alwong aku tak mikat wae. Ya peteng. Gara-gara kowe iki kene surat gone kluthuk. Lah aku dikongkon karo kluthuk kok. Ngene, iki sing salah kowe. Iki kluthuk nesu tenan. Lah nyapa salahku apa? Wis kene, klitik aja leh rene. Klitik aja leh rene. Engko iso gelut tenan cek wong loro kok. Klitik wis kadung arep rene. Heh? Kadung arep rene. Pengingen kon balik. Pengingen kon balik. Pengingen aja leh rene. Ya leh rene. Mati engko kowe kluthuk adun ngamuk iki. Wah, kowe iki yo ngono dikongkon klitik kene surat kok yo gelem. Wes, aja leh rene klitik. Ora, sampe kok parah. Ora enek nang omah wisan. Heh? Ora enek. Lho, kok ora enek piye to? Cek jajal golek. Tuh kae lho, wis kluthuk iki manduri no. Jo kluthuk. Kowe lho utan. Kula kowe mau tak penging. Anu dik, bali dik. Dik bali dik. Kowe lho mare. Nganu dik. Iso ora iso. Dino iki aku wis digawe wirang. Kok nganti kluthuk gak metu ning kene. Kowe iki kok Mboten madeg-madeg. kowe ditabrak karo Dahlia piye rasane? Mak jelek Hendat sudap sud. kowe iki ning mburi ae mata aku iki wong emosi. Ayo sis, tun aku sis. Sis, tun aku sis. Mat, Nggih, Amet kula sampir nih. nek Iki. bodikate kluthuk sik kalah gedhi karo kowe, Mat. Nggih, tapi insyaallah menang kula, Mas. Aku kok diwirang-wirang ning gejo kluthuk. Waduh, jeblok. Gawanen sik. Wah, nggih. Wani sis. Wantun. Musuhku Daniel ki wani kowe. Wah, kula mboten wonten mundure, Bos. Kok kowe kendel-kendelmu Sik. Lho kok sik enek iwak ceblok iki. Iki dina kowe sing gawe wirang aku. Kowe sing gawe nesuku, Ge nesu. Ning awakmu wis wani nantang aku ki wong tuwa luwih tuwa saka kowe. Kudune nek wis rembukan tuwa kebo sapi digugu keluane menungso omongane. Ya gene kowe ngongkon Jolali
njur ngandani nek anakku mbok kon murungke. Karepmu piye? Lho, pancen tak urung nih. Pamrih anakku ki arep tak rabene karo wong sing luwih ayu sing luwih sugih. Lah lek kowe karo aku padha kirene, anakku sok nyambut gawe paling wani. Wani. Sekedap. Entene jenengan kudu wani. Iya, aku bakal wani, Sis. Nggih. Dia apa-apane koyo apa? Jenengan niku. Iya, Sis. Bos kula. Iya, Sis. Aku bakal wani, Sis. Iso ora iso kudu Mantun bos jenenge anu mangan tahu, Mas. Ngono. Sembarang iki kudu iso. Maju, Bos. Wah. Kowe jebul ngene iki cak-cakmu. Lho iya lho. Kowe rawani budal dhewe njur ngejak anake dalang eko kowe. Lho, anake sapa? Anake dalang eko mbok jalan nyapa. Apa bapake Ramayang po kuwi? Anake kok lho. Anake kok. Kowe ki anake kok apa dudu kok Tapi yo dapukan ora to, Bos. Jenenge noprak yo. Sis. Aku masmu, Sis. No, mbok wingi Jebran dadaku sing lagi. aku kudu iso. dulurmu no. Nggih. Kae kudu ngadepi, Sis. Kae ngene apik iso tutul kok ora iso ngono. Apik kae lho. Ayo. Iki perkara cilik ning dadi gedhe. Lho yo, kriyuken dadi grojokan. Kowe aja mung ngepehke wong ra duwe, kowe aja mung nyawang kuwi wong duwe. Eling-eling kok isone sugih kuwi mbiyen wiwitane ya saka ora duwe. Mulane anakku ra duwe arep tak labene karo wong sugih, ben duwe. Ning aja rumangsa sugih, ning elingono prosese mbiyen sugih piye. Aja rumangsa kowe dadi wong duwe. Ning Apa, Bos? Apa, Bos? Lah iki apik. Iki dikaplok wong wit, kayak dikaplok udane lho. Sis. Kler ana bojomu iki. Walik. Lah padha lho, Pak. Padha mosok karo kringete ambune ra iso bedakne. kowe tra bojo ganjingi. Lah wong bojomu nek kene sok ngamplok kono nyapa. Lah Kok jojok kowe ya melu grupe kae kowe. mboten, Pak Nim. Aku ki wis nggawa jenengi keluargaku piye ben ora didek-idek karo jok luduk. Ya gene malah kowe ngamplok. Cangkemmu lho, Cangkemmu lho. Kejirep. Oh, sikile kejiran. Sikile kejiret, Bos. Kowe goblok. Lah kok mikir. Sikilku lho wis kejiret dhewe lho nyapa. Kowe iki jane wong apa celeng? Kok sikil kok kejiret dhewe. Ora iso. Dulur. Lho ya, Sedumuk batuk senyari bumi yen nganti kok anakku mbok wurungke ming krana kowe ngeboti wong pangkat, kowe ngeboti wong sugih. Mungsuhe ora sapa aku. Mengko dhisik to, Pak Nim aja Nyapa? tukaran. Aku tak kondo. Aku tak kondo cium marake cilaka. Iki malah Saestu. kowe iki tak dandani gedhe iki ben ketok kereng. Nek kok malah ngene-ngene. Kowe iki ben ketok kereng, piye ben kae klutuke wedi karo kowe. Ora mungkin wedi. Sampun wedi kalih kula. Yo kene kok malah ngina-ngene iki yo ngopo. Aku lek karo pengalaman mungkin ra mungkin wedi. Modele kaya Tek glebre malah kaya sel spray iki. Ini aja guyon. Nggih. Iki wigati. Iki serius. Nggih. Ming trimo mbok ki jajang. Kene bune. Nek wis ana kedaden kaya ngene iki terus pikiranmu piye jajal? Ngiten lho, Pak Nim, mulane ora usah dadak tukaran. Ora iso. Oh iki ming perkara rembug tuwa kok nganti urung. Niku lha yo. Awake dhewe wong ra duwe, njur kluthuk entuk wong sing luwih sugih, njur kowe didadekke tumbal terus piye jajal? Yo aja to, Pak Nim. Mengkele aku dadane tumbal jenengan terus piye? Niki mawon dados tumbal. Niki. Lek kuwi ora tumbal kuwi didadekne tambul cah kuwi ati. Kuwi nyapa kok iso nyusul wong tukaran nyapa kuwi? Nyapa nangis? Kuwi nyapa kuwi bojone kuwi lho. Bojomu kuwi lho. Anu, Pak Nim, Piye? Parwati minggat. Hei! Piye? Parwati Kapok, minggat, Pak syukur. Nim. Mbok igate. Mbok igate. Sabar, Mas. Sabar. Piye kandamu piye? Parwati minggat. Minggat. Mbok ingatne, Mbok ingatne. Yo, Mas sabar, Mas. mbok ingatne. Sabar aku dengan udah. Mbok ingatne. Aku lho ya punya Mas.
Wani ora aku ya. Kowe iki wani po. Aku ora wani. Enek kedadian kaya mangkene, kamangka sing gawe cara kowe. Berarti anakku minggat sing ninggalke kowe. Yo. Loh, Syukur. syukur. Salah langsung bene anak. Salah dhewe. Syukur anak minggat. Malah bojone kaya entung kae. Dan. Pak, aja tukaran sik, Pak. Nyapa to iki? Iki nyapa to, Men? Pitono minggat, Pak. Pitono minggat. Syukur. Sing minggat. Sing syukur iki kene. Minggat. Kok malah nyokor-nyokor iki piye? Loh, mbok syukur-syukur anakku. Loh, kuwi anakku ya. Sabar, Bos. Sabar langkung ri. Sabar. Napa-napa sabar. Sabar, wong iki kudu sabar, Bos. Jenenge tiyang niku Keri lho, wis. Oh, keri. Mbok otot ngene. Sik. Iki aja mbok pisah. Pegelku ora trimaku anakku minggat, njur kowe gawe pokal gawe. Loh, etok-etok anakmu mbok inggati. sing pegel ora mung kowe tok. Nyatane anakku yo minggat. Lha sapa? Berarti sing ninggatne anakmu. Dina iki tetep tak urus urusan. Anakku wis diciluk, diculek, Diculik. Anakmu. Yen kowe kena tak kandhani, kowe ngaku wae anakku mbok inggatne ning ndi? Ayo. Nyapa aku? Anakmu dhewe iki lho minggat. Ayo. Endi? Pak Ayu. Anakku mbok inggatne ning ndi? Loh, aku yo ora ono. Ngene. Wis aja tukaran. Iki sarene anakmu minggat ya pancen padha ora. Ora iso. Iki dina tak urus. Ngene lho. Iki dina Draminggu. anakku mbok gawa ning ndi? Iki dina Asik. mbok gawa ning ndi? Anakku minggat. Iya. Anakku minggat. Iya. Anakku minggat mbok gawa ning ndi? Oke. Yen ra trimo. Iya. Yen ra trimo. Padha-padha karo sing tuwa. Bales, Bos. Iki kaya Hei. iringane senam SKJ ngene iki. Saurono. Oh, Oh. lambemu. Oh, aku wani, kowe wani, kabeh wae ora bakal wedi. Aku maju. Apa pengen? Tak tendang dasmu. Aku rawani karo awakmu. Mergo apa? Aku wedi karo susumu. Sing kaya Wis saiki ngene lho selamu. apike. Iki sarene anakmu minggat sing apik, kowe bali goleki anakmu dhisik, sluthuk ben golek anake, sok ben umpama ketemu dirembuk meneh ngono lho. Lah aja ngedeng-medemi atiku lho. Ora ngedem-ngedemi. Aja ngedem-ngedemi atiku lho. Sing ning tengah awak. Aja ngedem-ngedemi atiku. Iki urusan tuwa iki. Iki bawe kowe aku. Aku ki ora ngedem. Kula slamet sampean. Langkung lho omong Tuntut mriko. Parno, junjungan. Iki mek ngendek-ngendeki lakuku tok. Juju, lumpane kono. Iki sing tak iki jujur. Parno, ngendek-ngendeki iki no. Ngendek-ngendeki lakuku no. Tangkine sak menten, Den Mas. Sami kalih kula. Pun gendong buri mawon. Monggo. Anake Pak Eko mbak yo abak. Wis saiki ngene. Kong, becike kowe golek anakmu. iki sing tak anggap tuwa mung kowe. Ya. Iki sing tak lungguhke minangka dadi duta, wakilku ya wakile kluthuk ya ming awak. Ya. Nek nganti besok ana mblesete sing tak tutuh ora ana liya. Aku sing tanggung jawab. Yen anakmu ketemu, anake kluthuk ketemu, sok ben pepitungan aku sing dadekne. Kok nganti tak enteni taun ngarep toprak rene neh. Kok lakone ra malih tak goleki. Pokoknya sampai ulur-ulur tahun ngarep orang ini iki. Tak goleki. Tak goleki. Sik kok goleki sapa? Tuh, saya nanggap ulur-ulur iki. Aku golek anakmu, kowe Aku golek anakmu. kowe golek anakmu, aku bakal ngetutne apa sing dadi kleteng atiku, aku bakal golek bojomu. Kuwi sing bakal bojomu ki apa to? Piye to Pak iki lho? Bojomu. Ayo bojoku. Nah, Wis ya. yes. Sing tak cekel omahmu. Tanggung jawab aku. Golek anakmu dhisik, golek anakmu. Ya, golek anake. Parno.
Bayumu goleki Wati. Lah sampean arep nendi? Aku yang goleki Wati. Beda nggon, sing penting goleki anake bareng-bareng. Rono. Monggo. Rene lho. Monggo. Nggih. Ayo Rono. Piye to iki? Kene lho. Sing iki ngali kok sing lho. Mulai dalan Nek wong arepe mlaku wis. Aku ya. Wis, Gong. Ketik wis karo bojone golek anake. Aku tak golek. Golek bojoku. Kliwat. Keri lho, Bos. Kliwat. Gah aku. Aku yo bakal goleki anakku, mergo anakku yo nyatane wis Bener. minggat. Yo. Kowe iki kliwat bojomu kok. Wah, aku mutong aku. Yo, saiki goleki cah loro, ben mampir ketemune. Walah, Mbok. Kok ora kepengen goleki aku. Ya iki nang endi? Mengko yen aku bali, aku mesti dirapekne. Nanging yen aku ora bali, aku ora weruh kudu nendi. Kepiye iki? Suara apa iki? Belum. Swingkir. Bebayane tenan kowe. Iki tam. Ya, mati kowe. Bocah wadon. Bocah wadon. Sopo kuwi? Iki aku. Coba mrene apa? Emah, wedi aku, enek macan. Ora, wis ora apa-apa. Macane wis mati. Tenan wis mati. Wis mati. Wah, iya wis mati tenan. Matur nuwun ya Kang wis nulungi aku. Iya ya. Nanging mengko dhisik bocah wadon. Kowe kuwi sapa? Jenengku ngono Parwati, Kang. Oh, Parwati. Iya. Banjur kena ngopo kowe kok dhewean ing tengahing alas? Ngene lho, Kang. Iki jane aku minggat teko omah. Mergo aku dipeksa rabi karo bapakku.
Nanging aku ora tresno, makane aku minggat. Kowe minggat saka omah amarga arep dijodohke. Iya. Nanging kowe ora tresno, ngono apa piye? Iya ya Parwati. Piye, Kang? Tujune iki meng ana aku. Upama ora. Lak wis temu cilaka. Iya, matur suwun ya, Kang. Iya. Sik to, aku tak takon. Tak sawang-sawang sandanganmu ki kok beda karo aku. Kowe iki sapa to? Kok apik banget ngono lho sandanganmu ki. Ya, ya Parwati. Ngertenono satenane aku iki Pangeran Prayoga, putra dalem Rama Sindunegara ing Kadipaten Parangkusuma. Pangapunten lho Pangeran. Kula mboten ngertos lek panjenengan pangeran. Ngadeka ora dadi ngopo? Mboten. Pangapunten nggih. Ora dadi ngopo. Ya ya, ngadeka. Mboten mengke kula kualat kalih panjenengan. Ora kualat, ngadeka Parwati. Aku ora galak. Sing galak macane. Kula mboten kualat nggih. Ora. Ngene Parwati. Anggonku loncat saka kedaton tinemu lakon kang padha kelawan sliramu. Pripun? Aku uga arep dijodohke nanging aku ora tresno. Nanging Parwati. Bareng aku nyawang sliramu, aku darbe pengangen kang seje. Upama sliramu tak boyong bali menyang Kadipaten Parangkusuma kepiye? Napa? Lah mengke kula tumet sinten? Ayo melu aku. Sliramu mengko bakal tak sengkakake ngaluhur, tak dadekne garwa. Aja ngoten to. Kula isin kalih panjenengan. Kula niki tiyang desa lho Pangeran, benten kalih panjenengan. Mengke panjenengan getun kalih kula. Ora Parwati, wong tresna kuwi ora mawas gondolan rupa, derajat lan pangkat. Parwati. Rina wengi tansah eling Nimas ingkang nyungging nala amung dadi impen bae yen wengi kumudu rina yen rina kaya teka sumanding ana tanganku aduh Nimas legan nono
kenging menapa prajurit panjenengan dalem dipun unduraken sinuwun. Leres sinuwun, prajurit dereng wonten ingkang kasuran kok diunduraken sinuwun. Patih Brojo Dentolan kowe itu menggung Brojopati. Ati kula dawuh sinuwun. Ngertenono. Ingsun ora ngepinginake Kadipaten Wukir Kencana kae rusak. Amarga yen besok Setyaning Rum kelakon dadi bojoku ora urung Kadipaten Wukir Kencana kae dadi gadhoanku. Oh, mekaten sinuwun. Nggih. Mula saiki ketapno para wadya balamu kabeh. Ora ana ndi papan dununge Setyaning Rum. Itu akan dawuh sinuwun. Bersih. Kok kaya ono. Oh, wadon aku. Oh, nggih. Nggih. Wong ayu. Kadose putri menika. Tengah alas kok ono bocah ayu kaya. Lah nggih. He Pawongan. Kowe kuwi sapa? Yen kowe tambuh karo aku Brojo Wasesa. Adipati saka Paranggubarja. Duh, Brojo Wasesa. Kenapa kowe ngalangi lakuku? Mengko dhisik, bocah wadon. Kepiye? Aku tak takon. Kowe kuwi lumaku ana ing tengah alas, mongko tanpa ruang. Kowe iki janjane sapa? Lan banjur arep menyang endi? Mangertenono ya Brojo Wasesa. Aku putra Kadipaten Wukir Kencana. Ya. Jenengku Setyaningrum. Sapa? Setyaningrum. Lah, papan keleresan sih menika. Mapan kebeneran. Nggih, leres. Ora usah digoleki bocahe teko ndi. Nggih, leres niku. Kosek. Iya kepiye Setyaningrum? Ya kene sabanjure kowe ngerteni sapa aku, kok bunga rasane ngatimu. Ya wis sak mestine. Lho, Ngerteno apa? Setyaningrum. Kepiye? Ya bot-bote mung kepengin ngepek bojo kowe, tak rewangi nganti paprangan to ing para prajuritku. Mula saka kuwi Setyaningrum, kowe gelem tak jak bali menyang Paranggubarja. Ing kono kowe tak dadekake karo Prameswari. Nggih. Tak mengkono. Oh, nggih. Gelem. Moh. Aku ora gelem. Kepriye? Kowe kudu gelem. Amarga aku ora tresna karo kowe. Tresna kuwi babakan gampang. Suwi-suwi mbok trateni ya mesti tresna. Kepiye? Gelem ya? Nanging aku ora bisa. Yen ora bisa kuwi ora kena dipeksa. Setyaningrum. Tak paribasake kowe iki wong wadon kang kabotan pinjung. Layuwa bakal tak uber. Yen kowe ora gelem, bakal tak ruda paripeksa ing papan kene. Gelem ya? Aja kurang ajar kowe. Aja. Ayo. Patih Brojo Dento. Kula sinuwun. Matur nuwun ya. Ora ono panas, ora ono udan. Rasane kok samber bledek. Ono apa iki? Lah menika, Sun. Menika sinuwun. Barat. Sapa kowe? Ditepungke. Yo, aku Joko Pitono. Jenengmu Joko Pitono. Banjur kowe sapa, Pawongan? Yen kowe kepengin ngerti aku Brojo Wasesa. Oh, kowe to sing jenenge Brojo Wasesa. Yo. Kosek. Nggih. Kowe kenapa ganggu gawe sejanku arep boyong Setyaningrum? Kowe pengen ngerti? Yo. Ya ana wong wadon ning papan kene njaluk tulung ya mesti wae tak tulungi. Banjur sesambunganmu karo Setyaningrum ki apa? Ya ora ana. Lah iya. Ora ana sesambungan apa-apa kok nulungi. Kowe kuwi wis ganggu gawe sejaku. Ngene, Kosek Jo, tak omongi. Piye kuwi Jo kuwi? Kosek to, jenengmu lak ya Brojo Wasesa. Iya bener. Yen tak celuk Jo lak ya ora bener. sane suku lek nesu ora barbar kena prae. Nggih. Bener ta ora tak celuk ngono. Yo wis. Lah kene. Piye, Pit? Pit piye? Jenengmu Pitono celuk. Pit ora gelem iki. Montor apa piye jane? Ngene lho. Piye? Ana sambungane apa kowe gunjak wong wadon ning papan kene? Kae iki calon bojoku. Calon bojomu. Calon garwa Prameswariku.
Wis tak tekonan dhisik. Mbak. Sampeyan calon bojone iki ta? Dudu, aku ora kenal. Oh iya to? Lah dudu ora kenal. Calon bojoku to? Lah dudu ora kenal kono lho. Rungokno takono neh. Bojone iki to, calone to? Dudu. Lah dudu. Ngene. Kowe piye to? Oh suwi-suwi lah dadi calon bojone. Ngene wae wis. Apik-apik anaten. Kowe sumingkira Stianing Rum tak gawane bali yen kowe njaluk ijol tak ijoli. Kok sik ngengkel aku ora gelem bali, Mas. Tak ijoli apa kowe njaluk Mas Pisis Raja Brana? Lho, ora butuh. Pangkat kowe melu aku mulih nang negaraku tak dadekke patih. Malah pangkat opo? Kula kados pundi kula? Kowe patih mergo dadi tumenggung. Wah, lah kula tumenggung. Tumenggung dadi kabit. Oh, nggih. Yen perlu dadi kabit tuwa. Nggih, derek. Nggih, Pit. Ngene. Yo yen pancen kowe punggo, kepengin menehi aku, yo kuwi panjaluki gampang. Ora angel. Bakal tak sembadani apa? Dasmu glundung ning papan. Oh. Lho, Sik. Coba balen loro. Dasmu glundung ning papan. Parat. Wani karo aku. nggih sinuwun. Saatase bocah desa wani karo aku. Apa ku sing tak wedeni bocah wasesa Kok mati. Parat. Piye? Aduh. Kowe apa aku sing mati nang papan iki? Joko Pitono ora wedi karo kowe. Wes. Rasa. Atos tenang. Wes. Nuwun, kula kemawon. Ora perlu mundur. Kula mawon. Ayo kula kabeh Joko Pitono ora wedi ya. Ya. Matur nuwun ya pawongan. Dene kowe wis gelem nulungi aku. Ning yen keprungu wau jenengmu lak Joko Pitono. Iya, bener, Mbak. Ya, Kakang Joko Pitono. Kusik. Saman ki sapa to? Monggo, Dek matungan, Bandi. Matur nuwun. Dek sangganganmu ki apik banget kaya ngono. Lah nek melu karnaval ngono apa piye? Lah semane ning endi iki yo? Lah kok ngene? Sampeyan ki kok aneh-aneh. Lho aneh piye lho? Bener. Sampun mangertenono. Aku putra saka Kadipaten Wikir Kencana. Jenengku Setyaning Rum. Lho. Nuwun pangapunten Gusti. Kula mboten mangertos. Ora usah kaya mangkono, Kakang. Mboten. Ora apa-apa. Ayo, ngatek kok, Kakang. Mboten. Mengke dosa. Nggih, Ora. Mboten. Wis Kakang. Ora dadi boyo pangopo. Iya. Wis saiki mung kowe ngatek kok. Nggih. Kakang Joko Pitono. Nggih. Sarehne kowe wis gelem nulungi aku. Mula saiki ayo, kowe tak kanthi menyang Kadipaten Wukir Kencana. Tak suwunake ganjaran ana ngarsane ramaku ya. Nggih, nenten kula direnake mawon. Ayo.
Yayi Prabu. Nuwun inggih, Kang. Apa wis ana kabar saka prajurit Telik Sandi bab murcane Setyaningrum lan Prayoga? Nyuwun pangapunten. Dereng wonten. Iya. Mbok menawa wae iki lupute awake dhewe wis njodokke antarane Prayoga lan Setyaningrum. Kamangka loro-lorone ora duweni rasa tresna babar pisan ya. Inggih, Kang Mas. Kula ugi nglenggana bab menika. Rama, Ibu, kula ingkang sowan. Lho, anakku nggih, Setyaningrum. Ayo. Kowe iki ning ndi wae, Setyaningrum? Pangapunten Rama. Bilih kesah kula ndadosaken bingung penggalihipun Rama kalian Ibu. Iya. Ora dadi boyo pangopo. Iya, nggih. Ora dadi ngopo. Setyaningrum, Kados pundi Rama? bocah lanang kae sapa? Menika to, Iya. menika tiyang ingkang nulungi kula nalika kula badhe dipun prawasa kalian Brajawasesa Rama. Nulungi kowe. Inggih. Bocah lanang. Nggih, kula wonten dawuh, Gusti. Apa bener kowe sing nulungi putri Setyaningrum? Nggih, leres kula ingkang paring pitulung ndara putri menika. Banjur kowe iki sapa lan papan dunungmu saka ngendi? Kula Jaka Pitana. Jaka Pitana. Yogane Lurah Kluthuk. Lurah Kluthuk. Nggih. Ya. Kanggo nelakake gedening panarimaku, kowe bakal tak weni ganjaran. Napa, Gusti? Iki umpama. Nggih. No yen kowe tak dhawuhke karo putriku Setyaningrum, apa kowe gelem? Menawi kula purun-purun mau nanging kepiye? Ndara putri menika kados pundi? Ora kowe getun ora engko. Lho, jenengan getun napa mboten putra gadah mantu kula. Lah kula anak saking desa kok. Lah nek aku manut putriku, kowe kepriye, Nduk? Apa gelem tak dhawuhke karo Jaka Pitana? Monggo Rama, kula nderek kersa panjenengan. Ya. Weh, melu Kula ingkang sowan. Loh, Ger Prayoga, kene Ger. Gini. Prayoga, Kula Rama. kowe saka ngendi wae? Punten dalem sewu. Iya. Anggen kula mendra menika ngupadi gegantilaning manah kula. Wis oleh. Sampun, lah menika Oh iki cak bakal calon. Bocah wadon, Katimbalan dawuh Kanjeng. kowe kuwi sapa lan saka ngendi papan dunung? Nami kula Parwati. Kula putrane Lurah Klitik, Kanjeng. Parwati putrane Lurah Klitik. Inggih leres. Prayoga. inggih Rama. Banjur ana sesambungan apa bocah wadon iki kok sowanake ngarsane ingsun? Parwati menika kula boyong bali wonten kedaton badhe kula dadosaken garwa Rama. Arep kok dadekake garwa. Inggih. Apa kowe wis tresna? Inggih Rama, kula sampun sanget tresna kalian Parwati. Iya. Parwati, Katimbalan dawuh Kanjeng. apa sliramu uga tresna karo anakku Prayoga? Inggih, kula nggih sanget tresna kalian Kanjeng Pangeran. Iya. Yen ngono sarehne kowe sakloron wis padha tresnane, mula kowe bakal tak dhawuhake.
inggih ngaturaken gunging panuwun Rama. Iya. Nuwun sewu Kang Mas Adipati. Iya, kepiye Yai? Sarehne setyaning rum kalian prayoga sampun wangsul wonten kadipaten. Pramila monggo dhawuhipun putra kekalih dipun bata rubuhaken. Iya Yai, aku mau manut wae. Pramila monggo sakmenika sami kembul bujana Andrawina kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti nir ing sambikala. Terima kasih semuanya. Ketoprak Tirta Budoyo, beliaunya Bapak PLT Bupati Tulungagung dipesan untuk menuju ke sasana panggung. Juga dari Bapak Sekda, Bapak Tri Haryadi, dari Bapak Chandra, Bapak Bagus, monggo minggah derekne foto sarengan, matur sembah nuwun. Ugi saking Pak Win, monggo. Terima kasih semuanya. Pagelaran Ketoprak Tirta Budoyo yang dipimpin dari Bapak Herio Setiono malam hari ini dalam rangka tradisi adat ulur-ulur lembaga dan juga dari keluarga besar mengucapkan terima kasih.